Paci. Foreplay mas. Berarti langsung. Langsung. Ya boten ngoten niku nganggo HE tetep lho Pak. Ampun HE kok ya. Wah, aji kula ntosi lho ket wau lho. Matur suwun. Ayo telepone. Tresna iki. Sing apa? Oh,
absen sih. Pak Haji Agus. Pindah. Ini marani sih. Kula nuwun Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji ngersake napa? Ngersake napa? Oh, nggih ngoten bayar mawon. Oh. Nah, kersane penak to. Loro lho Pak Haji. Hah? Ayo Pak Haji, monggo. Nyekar napa? Lagune napa? Loro asmara. Niki loro asmara riyen napa kangen ngati riyen Pak Haji? Oh Pak Haji kita sih, kangen ngati bablas ke loro asmara, nggih. Mengke Pak De kula nggih an. Nggih. Oke. Oke. Ayo lebone. Tresno iki ora mendung. Kira-kira
wong ayo bapu. Napa ninggal katresna napa lewong napa lewong lewong nggih aku ngati thank you.
Tanduke napa malih? Ini minggat. Oh, minggat. Ayo Pak Haji. Anu pajek sik, pajek kita sik. Nggih. Awak dhewe kandel lho Pak Janda. Matur sembah nuwun. Tertip ya Pak Haji sekita nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kula dereng, Mak. Lho anu tiba iki. Sabda pandita raka Sampai jumpa.
biasanya anggar penyanyi aja lali lo ini 50. Aja lali, ngelek ke mas. Lange. Siji loro telu sawerane kok durung metu. Kon kijing miring. Dan akhir. Masar.
Tesih kuat bulu dah. Tesih. Monggo dek nanggil Mas Arju. Ning opo sliramu teko.